Oma ready unit mepet Surabaya. Cedek karo SMP 14 Surabaya rek yo. Lokasi tepatnya ndek Desa Banyurip Pakal Beji PDAM. Unit ready siap pindahan. Lah nang buriku rek yo. Ukurannya yo gede rek yo. 5,5 kali 13. Regane cuma 350 juta, masih bisa nego ndek lokasi. Untuk lingkungan sepilno cak. Wis seruane rek yo, wis gak tonggoan karo dalbo yo, wis gak ono dalboe real, wis ajak langsung yo. Nah, wis free pager ngene iki rek yo, kena dibuka karo ditutup, nang kene ono pager permanen yo. Wis langsung cak. Lah, masalah karpot ombo rek yo, mobil sembarang isok mlebu. Kaya bismini, bismillah, masya Allah, alhamdulillah masuk kabeh rek yo. Fase tapak depan wis kayak ngene, perpaduan karo granit, ono cendelo ngene iki rek yo. Wis, nang kono wis ana topi-topian ya. Lah, terus sing gare megah ana pilar nang kene iki rek yo. Lah, terus nang kene iki kenek gawe ruang tamu outdoor rek yo. Sampeyan karek nukokno kursine tok yo. Cara ngono sampeyan lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero ben kekayaanmu gak diireni kancane. Yo, wis ae langsung cak yo. Pintune double door yo. Nah, kusene kayu rek yo. Wis. Subhanallah, lu rek yo. Ruang tamu utawa orang keluarga super gede rek yo. Open space wisan, wis ono dapur ngene iki yo. Lah, kene iki wis full wall molding, plafone wis drop ceiling, terus nang kene iku ono kaca rek yo. Dadi omah iki pencahayaane apik lah. Lah, saiki sadurung tak reviewno dapur, kene kamar ya rek yo. Lah, kamare gede, kenek gawe icikiwir ngono iku yo. Engko sampean karek nukokno gordene mawon yo. Wis plafone wis drop ceilingan kabeh rek yo. Lah terus nang tengah-tengah iki ono dapur, wis ono mini bare rek yo. Terus nang kene iki wis ono apa iki wis hiasan rek yo. Engko sampean kaya apa ngono, bunga-bunga ta opo ngono rek. Lah terus nang kene iki dapur wis nge-L yo. Kene nggone kompor, magicom, wastafel wis tak granit yo. Wah apik rek yo. Lah terus nang tengah-tengah iki ono kamar mandi sing super gede, kenek gados wong 35 yo, klosete jongkok ben sehat yo. Kok sampean karek kono drone tok yo. Shower ready wisan. Lah, terus saiki langsung nang kamar kedua kene, Cak. Lho, iki kamar kedua rek yo. Hampir padha gede rek yo, kenek ge cikiwir. Wis ana cendeloe, tenang ae yo. Wis. Langsung saiki nang mburiki ana area home service utawa laundry room sing super mewah. Ini wis tak pembuangan, kono wis tak kran, kono wis tak colokan. Terus nang kene iki kenek ge taman-taman rek yo penghijauan yo. Wis sampeyan nek gak cocok taman, geduken gantian kolam, dadi apik rek yo. Terus nang kono iku los rek yo. Kok sampeyan tinggal masang fibre ae yo. Wis langsung digas omah iki unit ready, wis kate inden-indenan. Lokasine di Desa Banyurip Pakal Beji PDAM, ukurannya 5,5 kali 13, regane 350 juta, masih bisa nego. Info detail mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.